يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران يا حنان يا بحر جودك مليان جد لنا بالغفران يا من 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 يا من
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah maulidu bin Makkah wa hijratu bil Madinah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Para bapak, para ibu ingkang minulya sedaya, Bapak Kapolsek, Bapak Pak Camat, Pak Dan Ramil, para pejabat lintunipun ingkang boten kula sebat nyuwun pangapunten, ingkang mugi dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Para kiai, para ulama, para alim mugi dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, mugiyo sedaya kemawon dipun paring rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sareng-sareng mau sadat rumiyin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku meyakini bahwa tiada Tuhan yang berhak dihambai kecuali Allah. Dan aku meyakini sesungguhnya Nabi Muhammad itu utusan Allah. Alhamdulillah, kita sedaya waket kempal wonten ing lapangan Randu Alas nggih. Muga-muga sedaya kemawon jamaah ingkang semo ngaos, para bapak, para ibu, jabat pemerintah, para kiai, para ulama, muga-muga pinaringan sehat wal afiat, pinaringan berkahipun Allah, pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Panas napa mboten? Wong kena panas niku kok menim mboten nggih piye to? Ora panas nggih. Panas sithik ra apa-apa nggih. Sani tak ngaji diniati bareng-bareng. Lek ngaji tujuane niat negake agamane Allah. Golek sanguning pati nggih. Insyaallah kula panjenengan sedaya niat ngaji ingkang leres kangge sanguning pati. Insyaallah enak lan kepenak nggih.
para bapak sapa ibu wonten ing masyarakat pundi kemawon sing paling pokok ketentremane masyarakat supaya masyarakat ikut tentrem bisa ayem kis kepriye kan gitu nggih to masyarakat bisa tentrem ayem iku yen ana amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, disitulah ketentraman masyarakat itu tergantung amar ma'ruf dan nahi mungkar. Nek masyarakat ora ana sing gelem amar ma'ruf nahi mungkar, masyarakate resah. Tapi yen ana gelem amar ma'ruf nahi mungkar, insyaallah enak lan kepenak. Neming amar ma'ruf mawon amar ma'ruf saged mawon sapa wae nek amar ma'ruf saged. Nahi mungkar niku sing rada berat. Maksudipun nyegah kemungkaran, nyegah kemaksiatan. Nah niku sing susah. Di mana saja banyak kemaksiatan. Sapa sing iso nyegah? Susah. Nek amar ma'ruf oke. Nanging nahi mungkar sithik. Sebab ora akeh wong sing dawani nahi mungkar. Nggih napa mboten? Marro aming kumungkar fal yughayyir biyadih. Dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kerang langkung artosipun wong iku nek weruh kemungkaran. Mungkar iku barang sing ora diridani Gusti Allah. Wong sing weruh kemungkaran ngerti kemungkaran fal yughayyiru biyadih supaya diilangno tugas ngilangke kemungkaran nganggo biyadih iku ya ora ku awak dhewe aparatur negara antara polisi niku tugase mlane fa ing ilam yastati fa bilisani. Nek ora mampu nganggo tangan ya nganggo lisan. Ah, kula tugase nganggo lisan. Sebab kula kudu polisi, kudu aparat negara. Nah niki mulane nganggo lisan. Nek lisane ora iso ya nganggo ati. Ora ngoten nggih. Nek ati ora iso terus pindhi ah iku tandha lemah. Wong sing ora iso amar ma'ruf nahi mungkar, atine lemah ora gelem duweni rasa arep nyegah kemungkaran mergo apes atine kudu nyuwun karo Gusti Allah supaya ilang kemungkarane menika. Contoh upama ana tangga teparune tempate omah iku ge minum-minuman keras karo bocah-bocah nom. Lah pancur sing duwe omah iki gak ngerti, ngerti-ngerti wis do minum-minum arep ngelokke ra wani. Ha iki njok kepiye kanggone wong sing di omah sing ketempatan itu bagaimana? Kudu atine iku aja sampe seneng terus nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah, semoga kemungkaran itu dihilangkan. Ora kena meneng. Jadi kalau ada kemungkaran apapun tidak boleh diam. Nek iso elekno, nek reso meneng tapi ingkar. Maksudnya ati kudu ingkar, ati kudu benci karo kemungkaran. Sakwise ngoten nyuwun karo Gusti Allah, muga-muga dipun ilangi Gusti, ya Allah, kula mboten mampu menghilangkan kemungkaran menika. Mugi panjenengan ilangi Gusti. Kerantem menika meresahkan masyarakat upaminipun. Paham nggih? Maksudnya niki ngaji niki maksudnya kalau pada judulnya judul amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi nek amar ma'ruf perintah apik iki sapa wae iso. Tapi nahi mungkar ora angger wong wani. Nggih to? Dadi nek urusan nahi mungkar niku kudu duweni pedoman, kudu duweni pedoman sing kenceng. Aja sampe nine-nine itu aja. Kudu duweni pendapat sing apa duweni pengertian sing mendasar. Dasare apa?
Terus terang, aturan agama dan aturan negara itu sok bertolak belakang. Contoh, nek aturan agama orkesan dangdutan itu kira-kira haram napa mboten? Haram napa mboten? Cara agama. Lah nek cara negara haram apa ora? Ora ana. Nang ngono kok haram ora ana. Nang KUHP ora ana haram. Undang-undang ora ana haram. Mula nek ana kemungkaran nang lapangan, coba kira-kira sapa sing maning ngelike? Nggih toh? Soale apa? Iku kan diizinkan oleh pemerintah. Mergo nang pemerintah itu tidak dilarang, sedangkan dalam agama larangan. Kira-kira sapa sing mani? Nah, kanggo ni wong sing ora wani lajeng terus pundi? Ra ngoten to nggih? Kanggo ni wong sing ora wani kudu ingkar bil qalbi. Ngoten, atine kudu benci nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah, aku tidak mampu akan menghilangkan kemungkaran ini. Nanging wong kadang-kadang sing lakoni ya ora mung wong umum tok. Kiai kadang-kadang ana sing nglakoni kok. Gus kane kiai. Nggih to? Iku malah kadang-kadang nglakoni wong umum iku ora masalah. Nek upamane Gus utawane kiai kok ngelakoni kemungkaran malah jogetan nang pondok itu apa ya luwes ngene. Kira-kira luwes mboten? Jare pondok iki tempat nggon agama. Tempat nggon ngangsu agama. Kok malah ngekei kemaksiatan? Untuk contoh apa itu kira-kira? Coba, gitu. Nah, saiki kira-kira tak maca Quran mawon nggih. Tak maca Quran ku garit zaman padano. Kita iki wong Islam pedomane napa? Quran, hadis, ijma qiyas. Nggih to? Wis prinsip Quran. Nek cara Quran tak wacane sik. Engko ndak antarani ngarang. Bismillahirrahmanirrahim. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعد يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. Artine coba mangangan-angan. Al munafiqun wal munafiqat ba'du min ba'din. Orang munafik laki dan orang munafik perempuan ba'du min ba'din sama-sama. Ya'muruna bil mungkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Nek wong munafik lanang utawa wedok iki padha wae. Padahal piye? Padha wae nek wong lanang karo makro, wong lanang karo wadon sing munafik-munafik iki padha berlaku nifaq. Berlaku apa? Nifaq. Lha apa? Ya'muruna bil mungkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Perintah kemungkaran nyegah barang bagus. Kudune iki ya'muruna bil ma'ruf yanhauna 'anil mungkar. Kudune nek wong mukmin ngono. Iki nang ora didhawuhke. Wong munafik lanang po wedok iku padha ya'muruna bil mungkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Perintah barang mungkar, akon barang kemungkaran, akon barang kemaksiatan. Lho mungkar ta mriku napa? Al-kufru wal maksiyah. Sing dikarepake mungkar napa? Al-kufru wal maksiyah. Wong ngejak kubur, ngejak maksiat, ngejak dangdutan. Sapa wae? Iki termasuk wong munafik. Iki cara Quran. Ora cara sapa-sapa. Al-munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'din
ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil mar. Wong munafik lanang mbah wedok itu senenge perintah kemungkaran, aja-aja kemungkaran. Aja-aja kemungkaran. Nyegah kebagusan. Ha saiki upama kiai ngejak kemungkaran ki ana apa ora kira-kira? Ya ana. Ha iki nek cara Quran diarani wong napa? Josro-sro lho nek munafik. Nggih to? Ini jujur. Sportif lah. Sampai pun mengaji kali kula. Kula kok salah, aja ngaji. Haram sampai ngaji kali kula. Jadi kalau saya katakan kalau memang itu munafik, munafik tidak. Aku ora kok kemresik ndak. Aku isih boroen. Tapi saya bisa berusaha supaya dadi wong sing apik. Iki masalah agama. Tadi nek masalah agama, dangdutan, orkesan, ben-benan, iku hukumnya apa? Haram. Kudune sing muni haram ke cah pondok lho. Paling ndak nggih to? Cah pondok sing muni haram. Kok malah kiai ini kadang-kadang malah melu joget rak. Iku wong munafik apa kudu? Coba nek arep ngerti. Nek wong umum ora masalah. Aja seru-seru moti iku Gus, ha Gus pedos iku. Jadi terus terang mawon, mana yang halal, mana yang haram? Endi sing halal, endi sing haram, endi sing boleh, endi sing tidak? Aja sok asal ngaji, golek sing bener. Sampar ngaji ngen kula kok mukti kok salah, rasma ngaji, haram hukume. Ngetah badan. Ngaji karo sapa wae, ikutilah yang benar. Kulil haqqo walau kana muran. Mukti ngomong sing sak mesthine, sak bener mawon. Mula rada seneng karo mukti iki mergo nek apa ceplas-ceplos. Wis tak krungu to, San? Nang lapangan yo ngene, nang kono yo ngene padha wae. Panjen potongane kasar, mergo ora anak turune wong alus. Nggih to? Wong kasar, ora apa-apa. Nanging ngaji rono ngaji rene kok wonge kok tetep akeh. Kok ora jelek. Apa sing ramari jelek iki napa? Napa? Mbah sak karepe ora ngerti aku. Nggih to? Mukti ki omonge kasar, ceplas-ceplos, opanane. Mulane ana wong sedang ngomong. Repak mukti ki rada seneng mergale ngopo? Lek sok ceplas-ceplos. Ngono ya ngono ning mbok aja ngono-ngono lek karep-karepe. Nek cara kono kuwi aura. Nah aku ya ini paling haram ya domengi haram. Ono kiai joget ya ora kena. Ora luwes. Ngetah badan. Upama kok mukti kok joget-joget iku jenenge mukti napa? Al-munafiquna wal-munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wis tak bolak-balik ini niku nggih to. Nek wong sing amar makruf sapa wae bisa. Nanging nahi mungkar jarang sing berani. Kudune iki nek bangsa kiai-kiai iki kudu amar makruf nahi mungkar. Mula negara itu tetap aman. Tentrem ayem. Selagine para ulama sesepuh masih amar makruf nahi mungkar. Wa yuhariduna ala thalabil ilmi wal Qur'an. Kiai-kiai isih gelem dorong masyarakat supaya apa? Supaya ngaji ilmu agama, supaya belajar ilmu Al-Qur'an. Ana saiki kiai-ne kok malah marai joget. Ayo wis entek kiamat. Nggih mboten? Lah muga-muga aja kiamat dhisik. Eh mulane saiki sampean sing penting ngaji sing bener. Endi sing halal, endi sing ora, endi sing bener, endi sing ora kudu ngerti. Nggih? Dadi
omongi mukti ki sama rojo kok di mamah mawa dilek aja. Piye? Rumake sik cocok apa ora karo dawuh Quran, karo dawuh hadis. Ngoten mawon. Dadi ngaji karo sapa monggo. Ngaji karo mukti kena karo selian mukti bebas. Nanging endi sing bener, endi sing salah iku kudu dipetani. Aja asal ngaji terus sampean percaya mangkirien. Senajan mukti ngomong koyo ngene iki, kosek bener ora mukti lek ngomong kae? Dasare apa? Lho ora ngoten to nggih. Mila ngati-ati nggih. Zaman akhir iki wong jenenge meh apa meneh meh pemilu. Nggih to? Meh pemilu, saya minta dengan sangat semua jamaah najah supaya yang tenang mawon nggih. Ha sesuk iki pemilu karen milih apa mukti? Netral. Ini termawon bebas. Kula membebaskan panjenengan sedaya, nggih. Arep milih apa yang monggo, milih sapa-sapa monggo. Saya membebaskan. Senajan kaya ngono, pilih yo sing apik. Cara dewi-dewi. Ngoten mboten? Cara prinsip sampean, cara pendapat sampean sapa? Dimusyawarahke. Oh nek sing apik iki, ngoten. Aku arep ora ngarahke mung secara umum milih sing apik sak karepe. Ora ngoten to? Ora takon kudu milih iki tidak. Sampun paham? Dadi niki kula ngasih te mriki niati amar ma'ruf nahi mungkar. Nek ana kemungkaran ayo bareng-bareng dielikno, saka sithik-saka sithik. Ngoten nggih? Nek ana kemungkaran aja kok meneng haram. Ana kemungkaran barang mungkar aja diam. Nek diam padha karo nglakoni. Niku cara nang tafsir ngoten niku. Dadi kapan ada kemungkaran, kamu diam hatinya tidak komen, ya sudah haram. Paling tidak apa? Ada kemungkaran tidak mampu benci, jengkel, marah, kudune ngono. Iki jenenge wong Islam sing apik kaya ngoten niku. Ambileh Islam apik napa Islam Allah? Islam sing muga-muga dadi golongan ahli swarga nggih. Nek iki wong jenenge Islam apike abot sanggane. Ngertos nggih? Abot sanggane. Wis iki maca selawat sik mawon nggih. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Amar ma'ruf nahi mungkar iku perintai akomo. Mula ayo bareng-bareng ngelingke wong kang duraka. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sebab tentrem ing masyarakat iku kudu ana wong kang kelam amar ma'ruf nahi mungkar iku nyata. Salatullah salamullah ya Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yen amar ma'ruf
rofiku sapa wae bisa nglakoni tapi yen nahi mungkar ing ku ora angger wong wani salatu Allah salamullah ala ta'a rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah yenahi mungkar iku ramampu kutu duweni rasa benci ing atine nyuwun Allah ing ilange salatullah salamullah ala ta'a rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Niki tanggal pinten? Poso ora? Poso? Ibu-ibu poso? Pantesan do ayu-ayu temen. Nggih. Poso doan nggih? Alhamdulillah. Engko nek kondur ngajar gari sore, nggih? Ras mangger sula panas-panas sithik ra apa-apa, nggih? Sementing iki poso. Poso Asyura to nggih? Lah asal mulane biyen piye? Mulane ngenten biyen. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuh wonten ing Madinatul Munawwarah, pinanggih kalian tiang Yahudi. Rasulullah tangkut kalian tiang Yahudi. Do poso ngapa kok do poso? Nggih do poso. Niki ra kemenangane Nabi Musa dateng Fir'aun. Ketika Nabi Musa ngalahke Fir'aun dina 10 Asyura niki, mlane kula wong Yahudi padha poso. Ajen Nabi, wanaku ya luwih berhak mulyake Nabi Musa tinimbang kowe kabeh. Aku ya tak poso. Termene posane ora koming Asyura tok. Tasua ayo poso. Nek upama ora iso tanggal 9 10 ya 11 12 ora apa-apa. Mepete ora, nggih to? Ning upama poso 10 sak bisa-bisa karo tanggal 9. Iku asal-asale ana poso ngasur teng mriku niku. Dadi Nabi tanglet kalian wong Yahudi kok do poso. Ya saiki naku nek luweh berak aku oleh mulyake Nabi Musa tinimbang wong Yahudi, mula aku poso. Poso Asyura ya poso Tasu'a. Anjo saiki mubengi kuwi do mujahadah napa mboten? Nggih. Mubengi padha tawajuh mboten? Nggih. Jam pinten kira-kira? Jam 12. Yo serapa-apa, jam pira-pira sing penting bengi do nyuwun nggih. Do nyengkar Gusti Allah, lek nyuwun do nyuwun apa modal? Rahasia, nggih. Sing penting mubengi padha takarub dhateng Gusti Allah. Nyedak nateng Gusti Allah, insyaallah muga-muga panjenengan keturutan karepe nggih. Arep rekoso sithik saunter apa-apa, sing penting keturutan karepe sing diridani Gusti Allah. Nek nyuwun karo Gusti Allah niku ora semangsa ngoyo. Maksude aja sok kesusu. Sing penting nyuwun ora semang domong-omongke. Aku wis nyuwun kok ora diparing-paringi, iki jenenge wong kesusu mboten pareng, nggih. Sing penting nek nyuwun karo Gusti Allah sepisan husnudzon. Kudu duweni penyana apik karo Gusti Allah, nek Gusti akeh mesti arep maringi karo aku. Kudune ngoten niku. Aja domongke, aja diucapke. Diyakini mawon, Allah pasti arep maringi apa sing tak suwun. Mbah kapan? Insyaallah keparingan kabeh, nggih. Donte utang apa mboten? Utang. Oke napa sithik? Aja kek oke nek utange lenjar utang kokian. Es mubengi doa nyuwun
utang lunas, lunas utangnya tau gak? Muga-muga lunas utangnya gak? Sing nek wis lunas ya ora semang utang meneh. Nggih to? Mosok wis lunas utang meneh Bu Zainah ki piye? Upama ya kula penyas daya wong Islam sak bisa-bisa guyub rukun nggih. Usahakno nang Quran dawuhke wa'tasimu bihablillah. Usahakan antara orang satu dengan yang lain sing guyub rukun. Senajan ana pemilu ramas Allah, pemilu orang tidak dikepecah belah. Jangan dianggap pecah belah. Silakan memilih itu, silakan monggo. Sebab negara itu kudu ana pemimpin. Nek pemimpinnya ra ana, wajib nganakke pemimpin. Nggih mboten? Mung wae nek wedok aja. Haram muhalatoh. Wedok kok dadi presiden ke haram. Senajan kiai-kiai kono do meneng kowe ra apa-apane muti tetep ngocot mawon. Napa? Wong wedok kok dadi presiden ki haram, rakno. Sinten ki mawon? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima fadlallahu ba'dhum 'ala ba'd. Quran. Lah hadis apa? La yufriqakumun walau amra'u imra'atan. Quran hadis sudah jelas. Dadi sak bisa-bisa kula panjenengan sedaya sing kenceng nanggon agama Islam. Senajan jenengan ngaji kali kula, aja fanatik karo mukti. Mukti ki wong biasa. Fanatiklah dengan Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Aja kenceng-kenceng nang partai, aja kenceng-kenceng nang ormas. Sing kenceng apa? Islam. Niki mawon. Wa antasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Iki wong Islam supaya bersatu padu guyub rukun karo sapa wae nggih. Nang masyarakat itu kadang-kadang rasa ana padu barang to? Wonten mboten? Ana. Ana meneh wong wedok sing tukang ngelabrakan. Ning ora wedok sampeyan nggih. Ana wong ngene gualake ra memper. Nek ana wong salah sithik, wis seneng sok nglabrak. Nek wong lanang ra ono, ra patek luwes. Sing sok luwes napa? Ah ngaku dhewe lho. Wong wedok kuwi sak mangsa-mangsa diling-iling. Iki wong sok setan iki pirang-pirang, nggih? Dadi arep ngendika napa-napa, upama arep ngelike tanggane, aja terus nggo guaman macem-macem ing ngendika ora usah ngomong sing alus mawon. Mak, Ibu, jenengan iku mboten sae, menawi ngaten mboten sae. Ra ngoten nggih. Aja teko dunek-unek, oh panjenengan kowe kocluk. Dunek iki kocluk ra bener barang serik, nggih to? Aja seneng nglabrakan. Dadi wong wedok aja seneng nglabrakan. Mumpun mudeng. Dadi wong Islam sing anggun, sing ramah tamah, sing bagus. Insyaallah rumah tangga sing anggun rezekine gampang. Rumah tangga sing cekcok terus dilatih aja sampai cekcok. Nek siji ngejak cekcok sing siji leren. Aja sampai sing siji cekcok dilawan cekcok ampun mboten sae. Iki ndadekke rezeki niku seret. Ngetas nggih? Dadi usahno sing akur guyub. Anjo sampean upama kok takon karo Mukti. Mukti bojone sampean piro? Ha telu. Anjo rukun apa ora? Ha rukun. Iki ngaji telu-telu ngaji kabeh. Iki ana to. Ana ngaji. Anjo padu apa ora? Takon ngono. Aku ora tau padu karo bojone kok. Ane opo moko ana salah sithik yang paling-paling mesem tok. Ra malah ape to? Ora kok malah jupendeliki ya ora. Takoni bojone ana ngono. Bojo siji aja padu apa meneh bojo telu. Bubar. Nggih to? Ah saiki nek aku bojone telu, nek bojo siji, angke telu wae iso apa meneh loro, luwe iso. Ane papat insyaallah ya bisa. Bojone aku rada cemot-cemot iki mok iki ngomong kene.
Ora iki guyon ya. Kira-kira sapa sing daftar iki? Pak Camat. Pak Kiai ini wonten mboten niku? Nek Pak Kiai kene mungkin mung do siji-siji. Umume nek Kiai iki bojone siji. Sing bojo telu kuwi mukti no. Rada mbejujak. Ning rapopo wong gelem kok. Nggih to? Gelem e jan teko manut. Ibu-ibu nek kira-kira nek diwayo gelem ora? Hah? Diwayo kok ora gelem nggih piye to? Enak. Kok ora gelem? Nggih to? Isa mboten? Diniati ngibadah. Wong ya dumani kabeh kok. Raja datang takon bojoku. Enak ora? Sip, mesti ngoten. Ya Allah, guyon nggih. Aja ditiru tenang kok sampean iki nek sing wong wedok, wah, muti ngomong kok ngono bojoku mesti engko mesti terus kok ngono kae. Ora, iki nggih guyon nggih. Aja sepaneng tak gres modyar. Ayo, kalau guyon barang nggih. Para bapak, para ibu ingkang minulya sedaya. Qolal mawati. Ad-dunya daru mardo id laisa fi bani ardi illa maitun. Pengendikan dari Imam Mawardi. Dunia itu daru mardo, tempat penyakit, tempat wong sing doloro. Id laisa fi bani ardi illa maitun. Sebab diarani wong doloro mergo nang jero bumi ki ora ana gejaba wong mati. Wala ala doria illa sakin. Dan tidak ada di atas bumi kecuali orang-orang yang sakit. Wa maradul qulub aktsaru mimmadil batan. Wong sing lara atine ki luwih akeh tinimbang wong sing lara awake. Betul? Orang yang sakit hatinya itu lebih banyak daripada orang yang sakit badani. Lajeng wal ulama atibaul qulub. Ulama itu sebagai doktere ati. Mula nek kepengin atine tentrem ayem gelem nyedak nanggon pengajian. Maksudnya gelem ngaji. Insyaallah paringi enak tentrem ayem nggih. Dadi sampean ras mangsa wegah ngaji nang ndi wae sapa sing kok senengi ngaji. Pernah apa? Supaya berkah Gusti Allah lewat Pak Kiai. Ngoten nggih. Niyo kuwi sing kena dipercaya. Nek kiai-kiai kok tukang kiai jogetan barang aku ora ngerti. Kiai tukang ngibing karo artis-artis. Nggih to? Aku ora ngerti nek kok ngono kuwi. Kuwi ki al ulama warasalul anbiya apa kudu aku ora ngerti. Sampeyan dhewe sing ngerti, nggih? Cuma saya itu mengingatkan kepada Bapak Ibu, ngaji yo ngaji ning kudu sing bener. Sapa sing diajeni sapa? Sebab ilmu itu akan mempengaruhi kepada jiwa seseorang. Sampeyan kok ngaji kali kula sampe ketularan kula. Sampeyan ngaji kali kula ya iso ketularan kula. Ambo ketularan apa nih? Nggih to? Mula nek ngaji iki karo kiai sing bonafit. Kiai sing jujur sak bisa-bisa. Aku rong jujur. Anjuk piye samaran ngaji nang ndi? Aku rong jujur. Samaran aja ngaji temu ndi? Terserah ngono. Ya Allah. Niki wau Imam Mawardi ngendika. Ad-dunya dar mardo. Donya iku panggonane wong lara. Mergo ora ana ngisor bumi iki lho. Ora ana gejaba wong mati. Nang dhuwur bumi oke-oke wong do lara. Wong sing lara atine iki luwih oke tinimbang lara awake. Nggih, Mboten? Orang yang sakit hatinya itu lebih banyak daripada sakit kondisi badannya. Ngopo masalahe? Lara atine iki mergo saking oke utang kena. Atine sakit, gitu. Mergo ditinggal pacare sakit.
nggih to, ditinggal bojone ya sakit. Niku lho, mlane larane ati iki luwih akeh tinimbang larane awak. Paham sedaya ya? Aku tanggal iki wingi. Nggih. Donga sing wingi. Allahumma a'inni. Terus piye jajal? Kanggo supaya ben enak matine. Nggih ta nggih? Allahumma a'inni 'ala ghamaratil mauti wa sakaratil maut. Pare niki. Allahumma a'inni 'ala ghamaratil mauti wa sakaratil maut. Nyuwun pitulung karo Gusti Allah, muga-muga dipanggil lek mati ora sakit. Lek mati ki ora sakit. Pak pecating nyawa ya ora sakit, ora rekoso. Insyaallah nek sok ndonga kaya ngoten niku paring enak lan kepenak. Lan ngeleke ngisore ana donga meneh to wingi nggih. Dungane piye? Allahumma ini ayo ngene. Allahumma inni a'udzubika min syarri ma amiltu. Aja ngalintu ya. Ha ngono. Min syarri ma amiltu wa min syarri ma lam a'mal. Ngeten nggih? Nggih. Wa min syarri ma lam a'mal. Aja ram a'lam tapi lam a'mal. Allahumma inni a'udzubika min syarri ma amiltu wa min syarri ma lam a'mal. Wis apal? Mpun nggih? Sampun? Mpun dereng? Mut wis kepo durung. Mepet iku ora apal ya pokoke sempet nyuwun tetep iman Islam nggih. Engko paling ni meneh, tiling-iling, gitu. Aku karena aku ni meneh, nek bengi jesok gelem istighfar apa ora? Pinten pak? Pinten bu? 300. Sing bapak pinten? 300. Nek wis ajek iku ora semang ragu karo rezeki, gitu. Sebab dengan wiridan itu Allah akan menunjukkan istilah akan paring apa sing dikarepke. Senajan duweni penggawean kepengin nyambut gawe kono kok ora ketampa kono ora ketampa, insyaallah mergo wiridan niku cepet lulus. Ngantos mboten? Ning ya kuwi kudu yakin lan kudu gelem ndongake wong tuwa, nggih? Kudu gelem doang kaya wong tua, ya Allah Gusti, muga-muga wong tuaku di ngapura dosane. Saget? Muga-muga kula paringi sukses ingkang dipun ridani panjenengan. Ngoten nggih? Wis kira semang suwe-suwe. Aku ora menakoni mawon. Bengi isih sok wiridan apa ora? Deling-eling. Istighfar pimpinan? 300. Selamat pimpinan 300. Dikir pimpinan tasbih pimpinan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu pimpinan la hawla wala quwata illa billah pimpinan jur kabeh piro gelem ajek iku nyun sewu nggih sampan rasmang pernawara ngajegi niku mawon. Astagfirullah, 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 300. Terus la ilaha illallah, la ilaha illallah pimpinan. Terus Allahumma sholli ala Muhammad wa ali wa sahbi. Pimpinan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa anbar pimpinan. La haula wala quwata illa billah pimpinan. Amalno ajeno kanggo anak putu. Supaya apa? Ora rekoso. Aja sampai wong tuane kepenak
putune rekoso aja. Mula sak bisa-bisa tularno anake tulari sing sisa putune tulari supaya apa? Ora rekoso. Insyaallah rezekine tetep manter mawon nggih. Muga-muga kita diparingi gampang rezekine, diparingi berkah rezekine. Pun ngoten mawon ras mang suwe-suwe kula ning ngaji nggih. Pun monggo jumeneng sedaya. Setelah lepat nyuwun pangapunten ingkang kathah, langkung-langkung dateng bapak pejabat pemerintah, bapak polisi, bapak tentara, pak camat, khususipun nggih, para sesepuh mriki, para kiai, para ulama, para jamaah sedaya nggih, nyuwun pangapunten sedaya nggih. Monggo sakniki sareng-sareng donga, sareng-sareng mos kebiasaan ibu rumbi ini. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, asyraqal badru ala fantafat minhul budur mislah usnik mara'ayna kantuya wajah surur. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, anta syamsun anta badarum anta nurum faqanur anta iksiru wa ghali anta misbahu sudur. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa ajirna li masyayikhina jami ma lahaqqun alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya' minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan jamaah ingkang semangos menika paring ana pangapunten dosanipun, panon tetep iman islamipun, paring ana manfaat ilmunipun, paring ana berkah rezekinipun, paring ana berkah yusmanipun, panon tentrem keluarganipun, paring ana gampir rezekinipun ingkang halal lan thayyibah kangge saung ibadah dhateng panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyon dhateng panjenengan para alim ulama paketo bersatu padu negakna agami panjenengan li ilahi kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyon dateng panjenengan mungkin negari kita Indonesia kan paring ana aman tentrem ayem masyarakatipun sedaya pejabat pemerintahipun so aparatipun paring ana pitedah sedaya. Allahumma ya Allah, kita nyon dateng panjenengan yang tiyang kang ngaos kalian kula kang jaler ingkang estri
kados setiang kang salihin salihan kados golongan ahli swarga sedaya tebaken saking neraka tebaken saking musibah kan sifat rahmat panjenengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten mugi paring ana wilujeng sedaya nggih. Kuntur ingkang ngatos-atos daya rasemang do kesusu nggih. Muga-muga sampean kabeh paring ana waras. Tentrem kabeh. Rezekine berkah. Selamat donya akhirat dadi golongan ahli swarga kabeh. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Hanan ya Qadimal Ihsan Bahru Judik Malyan Judlana Bil Ghufran Ya Hanan ya Bahru judik malyan